mobil kok. Anggone adem. Cor barungan nih tapi. Loh. Cor barungan ini lebih jajal. Ramai atau sepi gitu, barungan model. Blitar iki yo kilo. Suasanane penak beda mbek Tuban. Wis padane wong kluthik paling. Idi. Wong loro ora kompak lho piye. Paling rasa muter ngono paling. Ngawal bose kok. Apa jare bose pokoke. Berdoa itu aduh. Selamat datang. Ini parai. Mabuk iya, Pak Bedah mabuk. Mas. Sini. Ngapa? Hah? Sesat yo. Aku wis pensiun suwi gara-gara karo kowe sesat nek. Piye ke bayarku piro nggih? Apane? Ke sak wong. Wong piro? Dihitung wonge piro dipotong piro. Hitung lah iya dihitung sik wonge piro. Apa wonge tak montore ora? Ah wonge dhewe kok. Aku wongom lho, ngono gak wis beres to piye kok. Gawon kan? Oh gawon kok lali aku. Banyune. Lah ya iki nggak tau banyu iki aku. Dijae piro ya 1 2 3. Ah wonge dhewe kok. Iki rasa diitung ngene-ngene iki. Sampai yo gak 4 5. Ya digawe 10. Ya. Cilik dah hitung. Cilik dak dihitung. Rasa. Masa aku tak hitung sih. Sing penake gendut terus kukukan. Amo kancane amo. Tuwak lho iya lho adene 40 lho. Disantren-reno. Blitar kolam renang, hawane panas. Tuh. Loh. Wisata Bon Jambu, Mandesan. Sing rekam ora tau ketok ya iki gambare iki. Bontote.
gua kok. Ora. Lah. Apa dah lain bukan kiran. Ki bose iki lho. Ki bose Yunan iki lho. Oh, jadi gratis ora iki kene. Masuk. Beda ati. Tukang syuting lah ketok ya wis lho. Bar ya perangkat Hotel rumahku. menang wae kok ya beres tapi. Bun bawa tas bun kontaknya bun. Menang. Iya. Lho HP ku kok mati. Tanggung rekam malah ketok lho. Lah iya iki. Lho, mati ya. Tak jarak tak pateni ora ketara. Tapi ngerekam. Jangan kembang jambu ini bisa jadi sawang yang di rumah kok. Iku berarti wis sak mlebune, Mas. Sak mlebune, San. Mantap klarutan nggih video sing apik aku. Pakai apa? Sinematik ini kan. Bla petik. Dilarang petik jambu. Padahal iki buah ora buah jambu, buah jeruk lho. Lho, iki jeruk lho. Lho, iki jeruk. Oke. Hah? Piye to? Digawani, Mas. Tak digawani ya ta ya? Ya. Jadi gua apa mang Leli. Aku ngerti. Ngopo? Takoki kanang gowo. Gowo iku tok. Ora, Mas. Jutane gowo tak iki karo bos aku ya ora. Kok Ya ora usah adus. utuh. Waduh anu bae. Awalnya harapan Mbak. Monggo, nggih. Ini ya apa-apa, kono ya ora. Aku ya ngombot to iki, Mas. Iya. Enak wae lho. Ya ya nang kene Mbak. Karpet tok. Ya. Karpet tok. Kono gak isa nyangan kasih cilik nang lan. Nang cah cilik kono dulu to. Iya. Ya kan kene gak apa-apa. Mungkin ya. Kene iki buane iki lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa lungguh ning kene. Ini kursine akeh ngembung rada nang ndi ya Mbak ya ora. Ning kono. Kono ku gak seneng. Nah, kaya digembar kan. Iki cilik kan? Dhuwur koyo iki to ya. Hah? Iki barang wis dikontrak wong. Monggo bapak-bapak yang Ayo wis. Ini gawe Cilik pun iki. Susu sing gede kok ono apa? Asli kono Gavin. Apa kae nang iki gede ya. Ya kayak tak cuwik dok to. Ya. Ya. Ayo Sorotan cilik iki. Aku dijeruk lho ya. Jeruk sing gede. Iya, biasa. Monggo aturi pinarak. Lah iya kok Dik.
Halo. Lah kan arena video yo. Hah? Menjelur rokok. Yo. Wis, belum pakaian menite. Lah aku